Ngene wani. Ndang walesan. Ngene wani. Ndang walesan ayo. Anu. Ndang walesan ayo. Ndang walesan nek wani. Ndang walesan nek wani. Ndang walesan nek wani. Sik Mbak, sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani, Mbak. Ning tanganku iki lho, Mbak. Ora cukup. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, lek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa kok ya. Mataku kok. Wong, iki apa to ya? Ya ora apa-apa. Lah, tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Iya. Kita ning impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Temen kan. Iya, karo Mas aku. Iya. Ikan iki. Kayak engko mengke status engko. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Moon King keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi Mas aku. Suwe ra pedhot kaya buta malah. Blangkon kuwi blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Pak Eko Mugiono. Coba kaya ngapa dalu menika Pak Nardi juga ingkang minulya Bukase juga mboten kesupen keluarga besar UD Jayamulya ora mung nimbali awake dhewe sak rombongan. Ya. Ana ya kuwi dalu menika rawuhe sapa ya? Ya kuwi marang ing kono kanthi ing kono wekasane ya kuwi mau. Ya. Mas Uncek Sanusi. Ya. Piantun gagah pideksa. Saka wewengkon Jawa Tengah. Anu ya, wis rawuh Mas Uncek. Endi? Piantune endi? Wis sampun rawuh. Ya anu, serampat. Joget ya cah bagus. Oh. Pak Nardi, muga terhibur, muga berkah, muga manggih karahayon lan jiwana basuki. Amin. Kene wong bagus ana RMU Raden Mas Uncek. Alah niken ngono iki ya wis meseme ra penak lho Uncek munggah iki. Lho. Endi ta? Oh ya Allah. Joget ya wong bagus. No, melu beksa. Iki kancane Mas Uncek iki. Lah, no, ora gelem. Biasane gelem. Lolel. Kuwi kaine pirang senti ya? Joget wong bagus. Lho, sing joget kono kok aku kok ya. Dodlang aran salipo atiku kayong telunung dor saya anak baik bagus dasar ayu leceh orang mokal atiku agami kompe yo sanditi ada Rin pawangi
wedi Der iki lho Pak Nardi Ndundang Ndundang jauh tinggi tapi ngastomik dah bagus ngastomik kok kae lho kok iki apa to kok ya selamat malam Pak. Ayo ngene sampean ya doyan sego Mboten. napa Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti ora Pak. Luas aku. Prasawa suwe-suwe kaya Pak Bak. Lah ruas aku Kentekan napas. Lah kuwi kancaku ya, mbiyen kancaku. Oh rencange jenengan kok? Lho iya no. Kok mboten direncangi saniki? Lah ya kudu andum basuki kono sing ning kono, aku sing ning kene ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngodinunga. Saling melengkapi, sitok ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis teko kene ngonten mawon. Awakmu rene merongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah kula nyetetep enten wingking sinden. Dilus ora kenek lho. Masa? Nggih kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. Sing ngamen semampu dintuti megang kowe ta? Jan wetoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur. Rumah saku ora apa-apa kuwi rezekimu ya. Ya witekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten kathahe. Lha pancen kabeh berkahi. Lah nggih. Dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pager gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah layak arep dirayah wong iku tibake sampean to. Dadi raya-rayane ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso merenges batine wong-wong iku. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho aku. Lah iya ning ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. Ngetokke iki lek wonge gedhe dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh. Mergo digoleki selo-selaning selo, ngonekke selo ditokne ngono. Ditokne lek wis oleh selo. Yen wis selo ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Kabeh ku duwe nek selone. Oh nggih. Rumahku nggih pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongne apa kowe iki kok ora ngerti pok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi mboten Sidomulya kok tanggamu ki lho. Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak rono. Kula wau mriku mung nunut nguyuh tok. Wah, lha kudune waduh. Lho. Wah, nunut nguyuh liwat mbrobos kaya tikus mbrobos ning kotakmu kowe. Wau. Nggih. Wong ade nrutus kaya. Sing nrutus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi utawa Pak Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Kinarya Japa. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Lah treke pirang-pirang Pak Nardi ki. Wah, rumasaku. Lah terus gandengan kok trek kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen trek niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek ki. Tok ganjel. Oh ganjel. Lah iya kuwi nek basane kene kek ngono. Kek nggon aku mati kok. Walah. Wonge piye wis kek ngono. Oh siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh nggih, codote Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Blitar ki
ngono langsung ilang ndase. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres lho tulisane iki lho Ude Jaya Jaya Mulya. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi to, Pak? Allah. Kowe iki rene nggawa mripat to kowe mau. Kuwi lho Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak? Enek. Den, enek ora Den? Sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya lho. Ku lho tulisane ditemplekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning ketoke kulino. Tulisane iki ning truk. Kulino ning nggon petengan nek tulisan mlaku karo nyekel mic. Iki wong tulisan kok mlaku niku. Iki cara omahe Blitar bintino tak jak dolan kowe ben dina. Angger nguyur ngene sendur tak saki. Ngeng ning Mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun Pak. Kula niku menungso senes pentol rek. Mas aku. Terus disaki. Menika Pak Nardi menika bos tebu cah. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe kalbu. Pak Sunardi artine apa? Asma kinarya japa. Kangge dedonga. Nardi. Su. Mau ora ngomong sik to, Pak. Banyak nang kene iki kowe ora tak jak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah mbok yo WA sik to. Kowe iki wong manjing ajur-ajir lho. Nggih. Aku ki paham lho Uncek Sanusa iki saka Sanusi. Sapa? Sanusi kuwi wonge iso. Ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajir. Nggih. Atos panjenengan Pak. Amor yoga. Ya penonton ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor sing ngendang. Bingung bedakne ndi uncek ndi kendange. Ndi sing ngendang kaya. Oh, ndi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda. Bingung bedake iki. Unceke ndi slenteme ngoten to. Terus amor wedhus ngoten to niku. Ndi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, iso ta kowe? Lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Garung. Sumeh piyayinipun. Tegese dalam kata lain blater. Blater, grapyak, semana, temulur. Ngaten. Nar kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetep bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora lokak malah saya kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis wayangan terus. Awake dhewe dalu menika alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, sing terakhir di walang kadi kok beluk dem. Nah, di napa di niku? Di medi. Ayo asma kinarya Japa. Jaya Mulya. Japa Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi Mas aku. Suwe ra pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Didongake ta bagus. Ude Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi tambah. Wayangane ora bengi kita kok ya. Lajeng tanggal 24 ya ana wayangan. Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Semoyo. Semarang. Pak Gareng Sumarbagio.
Mas Sumarbagya. Untung aku ora digandenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lah nyang apa? Lucy Brahman. Wah, Pak Nardi nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki Napa? ya telek pitik lah cara ngene iki. Rada cilik ngono. Mbuh wis padha teleke lho. Ora cetok. Dalem rada maju ta bagus kowe aja mepet-mepet aku padha lanange kok. Padha lanange. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Nardi gelar hajat. Mugi tansah pikantuk karahayon kalujengan. Tinebena panggoda pangrencana, celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma amin. Mugi ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin, amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanjut. Dadi panjenengan menika piantun budaya kok ya. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Ngono. Tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepengin ya kuwi pesinden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wong iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup. Wong kaya sampeyan ki. Wong mangan lho, iki mangan lek ra 3 piring moh dek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngene penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Ternyata wong Mboto Sidomulyo isih karem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, anu sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Ika kalih Mbak Kris. Ingkang putih piyayinipun? Lha kowe titan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing nyelentem ngoten lho. None, neno, none, ya. Bayah Pak. Nyang apa ta? Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saorane wong lanang sing sembodo kok. Wong lanang ki anu le, ala tur menang. Ngono. Dadi saorane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ngono. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga cara masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Kang dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan kok aja ndingkluke to Le, ndangak to lah. Ndingklu piye to ndangak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih ndangak ngene lho. Oh, lah kuwi wis ndangak to? Empun lho. Lah wong ndingklu karo ndangak ora enek bedane to, Mas. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu tolong Kris Napa? tekekno pisan Kris Mas aku. Prak Mas aku yo kenalan yo yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngenten. Tapi Ngapunten lho, Pak. Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. Ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak nang kene. Lah akhire teles. Lek sampean kan mboten to? Mboten, Wis mboten. pesan. Double pempes ya. Ampun, double pempes. Empun beto, Mbak. Oh, pun ditambah. Tapi radi maju mriko njajal kaya ngopo ngerayu wong wedok. Mudun ya.
Ngangge bawa ya cah bagus. Boyo. Sinawang datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mandhap mboten ayo Bu Titi. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ulatke siji blenger kok. Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. Nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ra iso mumbul diumbulne. Ra iso medun didunke. Oh ngaten. Heeh. Ra iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane mlayune ngoten. Aku tak androk dheweke iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah bagus. Krisna nggih. Panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh jenengan liyane wau. ya oleh. Sinawang datan boseni. Kris, kowe iki ya ngenyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentong Mas. Suarane Bu. Pripun Mas? Iki ayu-ayu tek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action padu. Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono lho. Oh. Ya, sing ndi mok gandrung sing ndi? Siji ngono lho. Sampeyan urung didekne, sampeyan dekne kan Mas. Dekno ta kuwi wong lanang mbok yo. Walik, Mbak. Walik. Nyapa? Biasane kono leh ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Kaya kaya kene gedhe lah aku cilik kok. kaya ruru wae ya. Nek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora Lah kok malah apa-apa. ngenek-ngeneke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnya dipipi ngono lho. pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Rasaku. Dipit-pitke ya. Ora apa-apa. Sampeyan ngrayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Iki wong Aku bacut madhep mriki kok mriki. berarti sing mok demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongno Kris aja oleh plin-plan Kris. Karo wong lanang iki sak orane wong lanang karo wong wedok iki kudu to the point. Sampeyan kudu ngerti, sampeyan pilih sangkae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Lek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus Bayo. Piye Mas Piye? sampeyan? Mas Malam pertama piye piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae. Mas sing goleki ra temu-temu lho. Sampeyan ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono lho karo kowe. Mek munyer ngono ta? Munyer ae lho. Aku. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti ta carane amrih temune ra roh ta kowe? Carane pripun? Golekno laler. Ngono. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi, ngono. Mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia, ngono lho. Lho, tandane Kris Sandal. Sandal sing dencoke laler iki sandal. Rumasamu apa kaya? Oh, lho, duh. Apa ana cemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Anggeraku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Terus. Nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong leman. Krisnia iki lemu, alem. Iya. Sampeyan nyawang apa? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Sak gitu, mlaku. Bu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Badhe teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betong anu wedhus. Ngawur. Pak, kula matakoki genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep endi? Ajeng ngawinke kebo, Pak.
Syukur. Rasane kene kebo. Syukur. Rasane kene kebo. Rasane kene kebo. Kebo. Wes ya. Ora, rasane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen seimbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek cemple Ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekoso lakonane tangan iki Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul panjenengan. ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta. Lah aku yen arep bales ya pekewuh to. Walesen lek sampe lanang tenan, Ndang. Cableken lengene Kris, cableken lengene. Ndang, walesen. Ngene wani. Ndang, walesen. Ngene wani. Ndang, walesen ayo. Anu. Ndang walesen ayo. Ndang walesen lek wani. Ndang walesen lek wani. Ndang walesen lek wani. Sik Mbak, walesen lek wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Ning tanganku iki lho Mbak. Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun manggo? Tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya. Oh, ora cetha. Oh lah kalali. Kok engko yen wonten meleh nggih? Agah, wis kadung kobong ya. Ya. Ngendi Bu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah nggih niki. Endi? Wah kowe Madheprana, tak kira Madheprana. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Romani sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Niki nggih rai. Ora nek mripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Rai Lok. Lah nggih rai lok. Ya Pak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora cetha kaya. Wah. Lho to ya ya. Malah beker. Lho dhek mbayangke lek mesem kuwi lho. Mesum lho piye rae sing Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayunen Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang. Abang, aku Bang Bangga. Ganti madhep rene. Bu lagi sedilut wis. Ngono. Kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Ika kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Ngriku sawi lho Mas. Aku lho selak lagi pengen. dilut. Sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene sik. Lho aku lek piye lah. Aku lek selak pengen piye? Yo kowe Aku piye lek selak pengen? Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Mas aku. Yen mati aku wis kurung. Angger tresna kumbo. Tampa. Cek. Gah aku, kowe iki seniman kono Jawa Tengah digorene. Omahmu ndi to? Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar. Oh, Karanganyar to? Nggih. Tanggane tanggamu to kowe iki? Pripun to iki? Lho, kae bener. Kok tanggane tanggamu? Nggih leres. Lah iya berarti kowe ndek tangga berarti. Gadah. Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu to? Nggih. Lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye to rumah saku. Ki piye to? Lek joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Oh.
Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. Lah niki kan wolak-walike jaman. Oh. Jamane dan genti sing munyer sing lanang. Oh, Aja sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang ya melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya, cah bagus engko karo penonton darani kekean, lek munyer seser. Yes. Kekean iki gangsing. Gune sampean apa, Mas? Kenapa iki gangsing ngono kae? Gangsing ya gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa Mas? Kekean ki ngono kuwi anu wong Kekean iki pokok sing babaran. Kekean pokok sing titik kalah ngono maksudnya. Oh nggih. Kekean iki kekean. Kuwi mekeh-mekeh Lah berbabar. piye? Jajal lek mau mekekeh piye jajal? Lah niki pun mekekeh kok. Ora ngono lho. Mumpun iki. Ora. Coba diaturi tembangin apa, Nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Siarno, cek Sampe Siarno. siarne, Mas. Enggak itu tuplak-tutak ben disiarne Mas Uncet. Iya, Nah, tutak tulak. Siarno lagune ninggal katresnan. Oh, lah kon nyiarke lagune to. Iya, Nurut. Kowe kan siaran apik, rada maju. Lah, sae jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. Wah, las kaya. Kowe yo iya ngono kaya. Neng jedinge siaran. Wah, uncek iki mesti neng jeding ki ya. Rada rono. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju titik le. Golek nggon sing penak le. Nah, Nggih, pun penake. siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng gone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira kok bapak-bapak iki. Kowe aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak aku ra roh. Lah kok bapak-bapak? Oh ya. Lah terus pripun lho? Lah terus sak karepmu yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kuwi nek lampune ki mesti bengi to le. Genahno to genahno. Kok ngene malah. Nesu. Mboten masa Lho, nesu. sabar ya wisan. Undang tuwek lho. Para tamu. Lho engko tamu mok celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng gone le. Para penonton. Lho malah penonton dicuweluk kabeh kuwi rumah tamu lek munggah rene yogane kedek-idek-idekno. Piye to Ki? Yo. Sing leres pripun? Pengen roh contone? Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki nang kene kowe. Bekah diwales. Lah kene Trayo. Mano Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jantai niken bareng wis tak entekne tak nggih tuku wedhus nek ngene. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah ya kowe engko arep rencana tak wehi lulang wedhus ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan lho ora. Nggih. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan ya. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Oh ya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau kayak Krisnia. Mbak Krisnia. Oke, Alika. Mbak Ika. Ebrotwati. Ya. Tutak apa? Iya. Ya. Ya. Yo. Warana joget ya, Tet, Untet. Ayo Mas. Mbak Krisnia, Mbak Ika ajakan joget. Jaya mulya malam hari ini. Tutup giling. Tutup pok-pokan. Moga berkah. Nah, melu-melu Mas Uncek jogete Cahayu. Dulu pengen joget? Aja, ngono wae. Mas Gepeng. Juga apa abahmu? Yo. Apa sliramu ora krasa? Sambato karo Raden Mas Uncek Cahayu. Tak suwe
kapan anggonmu bali bisa ku kumpul bayang Jaranan, jaranan, ayo jaranan. buat Pak Sunardi juga ingin Ibu juga Bu Nardi ngendalu Bu tahu nono teh nono oe oe au dan aja lali bangku oke mana aku kang setya satuhu penono ya ono Kresnia ono Ikan Dunia Cakra budaya. oke ono Masuntet Jaya Mulya sukses selalu oe oe ao Bapak Eko Mugiono, terima kasih Pak Eko. nangis sadrono Tambah apa ya? Yo, sindene matun. Bos, Audin. Luar biasa kompak tenan Lah, mbaknya ditanggap. grupe jenengan. Lo ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane mboten. Pokoke Mas Uncek menika Nggih. Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro kuwi. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Dadi Oh. joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek alus ngono. Dalu menika tembangin napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Nggih. Cakra Budaya. Nggih, mboten Iki awak, ana nggih. rawuh sedulurmu wadon ya kuwi Genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-entosi kan. Sampeyan sing niki. cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorarane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nar. Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Sampeyan Ugi sing warga cedhek. wonten ing Boto. Lho iya no. Tapi ditimbali Genduk Niken ngangge spot apa ya Niken ki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan Oh. dadi
Iki dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake apa? Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Ini Cakra budaya. Ali ini. Ono ucap sanusi. La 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 la. Bali, Bali, Bali. Iki niken rawuh, sampe aja nyatru, kudu halus karo niken sebab niken kuwi pawakan Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh, Putri Kediri iki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang kili-kilen ya kowe, heeh. Kilen-kilen Kili-kilen. Ayo, nduk niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulyo. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kualik, truk momot tebu. Aku anggere omongan karo kowe iki semenit tak bolak-balik, marek uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Terus kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan, nek uncek iki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae. Dek Pokokane dangkelan iki lho. Anggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke Papa. Pokoke tasakuran, buka apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Nggih, pokoke dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh Mulya. ya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus Amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga keng ibu, ya ki Mbah Kasih, ibuke Nggih. Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Mulih ya Rabbal kaya alamin. wingi Uni. Allahumma Amin. jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau pethuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi, pundi. Uncek roh bang, uncek. Uncek. Mboten preso uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wah, Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. oh ngaten. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo Nyawang sinden-sinden jelas. Heeh. Nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek gitu mana? anu Oh. nyawang bangsa lembut ngono mboten kenal. Oh, mripate rada Ndak, lara. ndak, Lah mbok ya di mana duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi ya uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin, Malah wis aku. muga-muga ngeblur tenan meko. Wong ana ngarepe kok. Tak beleh Mas aku. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah. Dadi kudu diparani cah bagus, diparani. Milenial. Dibagekke. Masa diparani to, Pak? Dibagekke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malahan kok. Enggak, ngono. Blawura dhek ora gampang ngidek kok. Paling ya megur carane megur nggih Melenyek, melenyok. Heeh, Melenyok, melenyek. melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Wah, Agus lagi sing ngomong iki mau.
Nggih, Mas Agus pas nggih nyawang kula. Kowe kok yo nggawe mic barang to Gus kowe iki dan Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho. Lho. Sing pandangan ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh ngene ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Mbak. Nggih, Mas. Niken ben ketok salaman. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan iki Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi dangkel jati ya, dangkel jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkel ora diobong kono lho. Mas aku. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho niken ki. Ora ketok. Sesuk anu ya le kuwi wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane kene Cilik-cilik malah suarane wedi. tapi ya renek wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Ora Anu ketok. nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Mas aku. Oh lah iki lho bolane. Wis ket. Bola. Bola apa to kuwi? Wong bola. Wah direken. Direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim sik. Salim. Mbek budene ora tau salim. Bude. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor ngono Ibu lho. gede. Buru-buru Ayo gede. ta. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah. Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Zaman saiki lho, wit-witan dibonsai. Dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. Wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok ceper. Terus ngene iki pomo Luwih larang pomo nek. tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Anggonane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sama rumah. Jarik ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan apa pripun lho? Mas aku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono lho, Mas aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9. Uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken iki piye to Ya kowe iki? iya ra oleh lho ngono kuwi. Tak anggap pinter kok terok-terok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 kurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu Loh, niken iki to? melo-melo ora ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah loro piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek pecet? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Lah, Lah lho. ning beda. hasile ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah loro. Takono ning niken karo aku. 10 tambah loro. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, lanang toh. sing berprinsip ngono. 14 kurangi loro iso Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane cah cilik saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Genius. 1 meter kotor kayak enek. Ha. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP apa piye kaya? Ibaratnya memori saiki card. wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Nah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, gocekno Gus, guling nduk kuwi Ken. guling. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok.
Oh, Celi, weh. gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Nikbot ya pengen dirangkul Niken ngono kuwi bejo kowe lho cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok Apa-apa ketok. Wah, yo ndas-ndas kaya akeh bianget lho. Lah penonton kok ya. Rumah saku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, lek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampean. Ya, Ya. Bang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek etok lho sing ambruk. Niken ki modele Weh, kasih ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan ora arep ngincim pati kowe. kaya niken awanmu mengke kalih uncek to ayah utawa apa-apa. Walah konan kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. Lah domongi ya. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire rong eneng. Kene rong kulino krungu, aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Heeh. Mas jan sujune. Anu, arep wudu apa piye, Mas? Tak beacok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel kok Pak. Kancane kok Kok keran kok Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus Iki mancur. Niken kaya ngudang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, Cahyu apa tembang kekinian? nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya awan model kaya uncek iki terus rengenge panas dhek. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Iki kan siluman to, Pak. Siluman kelelawar dhek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sidomulyo. Sik. Ah, sawe lho. Aku ki arep buka catatan. Iki rama Catatan, Mbak. Ucap. Awas, ayo cepetan. Anakku selak. selak guling kok. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake prayo ngelak. Apa? Oh alah. Mataku kok Wong, Iki apa to ya? ya ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Iya. Kita ning impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah koclok aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora roh. Apik ya iki, apik. Kurang isor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas, gocekno. Lek gocekno lek. Lek Wis guling. ning kene ae. Mbok aku medhoke to kan. Ning isor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Ayo. Medun ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ngene iki ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik ya Mama. Ya, Pak.
sak larik mboko sak larik. Yo. Emanipun Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi, lha kuwi sandale sapa kuwi? Lah, ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki aku. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggon toko mau anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu iki toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nang toko besi enek ya? Enten. Edian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawani topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken iki. Ah, nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iki kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Masaku. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok raine. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Masaku. Kowe niken sawang suweneng lho, niken seneng lho. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Antemi kene wae kok. Kok iso? Wah disawang kok ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asine guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Adicek lho. Enggak, Mbak, aja, Mbak. Wes ning kono ae. Ya. Kowe engko lek nakal tak waplok lho, tak kaplok. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik, malah bacok. Masaku. Ya. Tok Ken. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah jokes lho, Pak. Lah niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Lah kowe gedange. Ya, tak bacok aku wedik kekrek. Tak suhu ampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. Wong dikaplok kok. Ora maksude. Nah, kene, rene. Dipoto. Iki arep nggone apa? Dipoto nggih status. Kowe tak foto. Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Yo, dari rumah aku. Iya. Ikan iki. Kayak engko mengke status iki engko. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. Seneng ya. Mas aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Ketok. Aja dikekrek tak kotak mas aku.
Ya. Niken kok ya nemu topeng barang. Apa topeng ngene kok jogete kon ngene. Jogete halus, halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, tung blang, srisik. Nah, halusan. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isuk mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isuk mau ngene iki kan mung kowe. Nyati ya lho, Pak. Golek ceperan kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Rumah aku. Ya karo tung dlang alus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak danding tung tak keplenyek. Tung dlang danding tung melenyek debok. Tung dlang tak danding tung keplenyek telek. Aku temen aku tak ITT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sah ganteng ora umum. Ya terus udangan karo ayu. Ayo, kan terus kan. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak niken ben nembang. Iya, Pak. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to Mas aku? Ya, Dok. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngali ya teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesake aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe iki lek dijane turu lho kowe iki malakne iki. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken ku malah kemekelen nang. Jebul kang masuka Tas ya Le, suka sekolah ya Le. Nah, sekolah. Iki kacune digawa kacune. Nah, budak sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Ku gregetne kok nggawa mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane kok. Padahal nih sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Ah mbok ayo. Lah kok karo tase gedhi tase. Apa gaduk? Ya sak gaduke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayune ra ber. Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya sanggagake iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah ngopo kok bojone dadak kon melu ya An? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan kok.
Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndek dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Hooh le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukaan lek sumuk bukaan. Topenge nek bang bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Wah, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang rupeda. Nguntak tresna nadyan mung srana piranti. Ken, Alam. iki terusno ya. Terus? Aku tak pamit sik. Ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak Tak pamit. belah kene, gorene tase. Hei. Ora iso. Ngawur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku usah kok aduh. Iki sampean umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Rumah saku. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Blangkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono, digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing pareng rawuh mboten kesupen menika Pak sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Alhamdulillah. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok sembah. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh. Bukaan WA-mu. WA-mu lho bukaan. WA-mu lho bukaan. WA no. WA-mu ku lho. Mo Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti apa HP? Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki dicet karo Pak Eko, dicet, Oh. dicet wajahmu, dicet. Ben Sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Rambut. Joget ana Cah Bagus. Papujanku jejantang hatiku sambungku monggan Dalu. Rupi dasarmu kalauman garamamu Kang Mas Kang merah titisake murih lestarine ati pirantine tanan ingkang garume Bayangno kaya ngapa uncek. Ramoe atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki Pamatanan sida Dadi upama karo niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati
Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa to? Sinten mawon to cah telu niku? Lah iya, cah telu tak kanthi ki maksude anake Niken upamane. Wong tembang to iki sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Upamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama Niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to. Gatimu karo Niken mau karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ra gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar. Kowe kon ngupen anak telu ya. Mas aku ya. Minda boya yen tasih rip lan nandika mas Ya. Mulya. Jaran lair putri Solesta terus pisan nyuwara Sambung wanci dalu, asun cek. Diaturke swara saka Niken Salindri. Katur Bos Tanotanya Jaya ugi. Oh nggih. Bos Paris Sugiono Surabaya. Oke. Pak Enanda. Iya. Tolong. Juga Pak Eko Mugiono. Mboten kesupen abahmu Sidik amanah saking Tulungagung. Pak Nardi. Saya mulya. Oke. Sambung wanci dalu. Sing gede bang aku kang mas papunjanku jajan tang hatiku sambung kumbang wanci dalu Apa iya Cahayu? saremo Gus Audit. Jan penake kaya ngene. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Mendah boyo. Loh. Yen tersita lan nandika mesti bakya mulya. Lair putri Solesta terus pisan nyuwara Wah, jan Mas aku. Iki mau tembange apa, Nduk? Sambung wanci dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, Diaturke karo Niken
untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Kowe kok lajeng pripun lho? Lah iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu joget iki lho? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne iki. Iya, wong papa ya wis dalang ket sore mau bar iki berlimbuan ya jek anune. Pengrawit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sampeyan trimo men joget tok. Men joget tok iki nanggapne kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa? Ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ulu. Malah linggo. Ya Allah kok. Wong iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku ora ketok. Iki apa padha ra beneran toh? Golek nggon sing penak, golek nggon sing apik. Komposisine iku. Apa-apa. Ya Allah kae nutupi kotak iki lho, Iya nutupi nutupi kotak. Percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek diti kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Aku bersyukur. Bener ra bener. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak, kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Pun. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Nggih. Sopi Cahayu pundutanipun sing aguhan dalem. Soibul Bet penjaripun Pak Nar. Pak Nardi. Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana. Napa wau? Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, manut Warudoyong. Cahayu, manut penjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Warudoyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saikine kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki kan ben nembang tresno sejati, katresnan sejati. Pundatipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngaloke. Apa to judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lah, Mbok. Sing bener tresno tekaning pati, sing bener. Lah nggih jenengan mau kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok terak-terakne iki lho. Wong kleru kok mok terakne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono ae. Tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oh nggih, ha niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po kuwi mau. LDR ki ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Binarak rumiyin sing baku tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi Yang Putri Bu Kasih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi uni. Tasakuran dalu menika muga dadi tombo karena sing ndongake piantun pirang-pirang. Amin ya rabbal alamin. Nggih, binarak rumiyin Cahayu Mas Uncek. Nggih. Iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudoyo. Ngaten. Ugi wau kesupen kula. Apa? Saking ponakane Pak Nardi, Nggih. Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih pria idaman. Oh ngeten. Sindene ora katut. Sindene iki apa-apa payu sinden iki. Oh. Wong lek dong wayang sepino HP payu. Loh, TV payu. Lha kok dodolan. Mboten menyaya lancar kok ya. Muga-muga kabeh mangke berkah. Amin. Pak Nardi Janude Joko Jaya Mulya kabeh mangke berkah. Mas Uncep juga genduk niken Celindri Sawetara perkara tembangan gegojekan mengko dibacuti salok nggon wanci gara-gara. Sing baku tidak lupa ya kuwi UD Jaya Mulya nggone kapur nyoto tutup giling tutup popokan mangke berkah. Ya kuwi giling, buka giling yang akan datang
juga buka pokokan yang akan datang. Jaya mulya manggih jaya lan manggih mulya. Allahumma amin. Sowan ngasane Kanjeng Sunan Prabu Purba Narakasura selak dadi dukane wong ayu. Gandanya kang sekar kadong